Sugeng pepanggihan malih wonten Wasis Jawa Channel. Wonten kalodhangan menika kula badhe ngandharaken materi ngengingi pranatacara. Pranatacara saka tembung lingga tata lan acara. Tata tegese tatanan, acara tegese sawijine kagiyatan pahargyan. Dadi pranatacara iku tegese wong sing kajibahan nata lakune adicara. Pranatacara uga diarani pambiyawara. Ing basa Indonesia diarani pewara utawa pembawa acara. Ing basa Inggris diarani Master of Ceremony. Struktur teks pranatacara. Struktur teks pranatacara ing antarane yaiku salam pambuka, atur pakurmatan utawa panyapa, pambuka, atur puji syukur, rantamaning adicara, panutup, lan salam panutup. Syarat pranatacara ing antarane yaiku swara kudu genah, surasa membat mentul, lan kepenak dirungokake. Busana kang bener lan pener selaras karo adicara. Solah bawa prasaja lan antep mantep. Basa lan sastra sing digunakake bener lan pener.